makan kopi. Pripun kabare paman kecut peyot panjenengan pundi kemawon jarang ketinggal kalian isu. Waduh, Dian lagi sibuk ya. Sibuk persoalan sawah. Ya beli sawah wis pada mulai pating pletik. Nyong kini ngerangda kasihan li, karo mayor lah. Tunggu manuk. Oh, tunggu manuk. Ngoprak-oprak manuk karo kentong, karo pitilan, karo lian-lian tak oprak-oprak. Manuk ya bondol kaji. Manuk kemprit, peking. Kumpul baik, lo beli oprak-oprak ya sampai nyong tak. Ditambah maning, nyong lagi pusing. Pusing kenapa kune paman kecot peote jagat puasa mangan enak kok pusing. Ya pusingnya sedulure nyong sing pasang umpan racun tikus obat tetes. Pun wilayah bujet. Sing mati udah sing nyong. Mati penangari sukete rupanya si ketetesan obat tetes. Akhirnya udah kembung, orang ketulungan mati ngedeblok, aduh, tuku 1 juta luwih, mati pisan. Untung dudu titipannya udah bangsani, aduh, lan udah titipan ya, nyangan nemponi ya, untung udah dewek sih mati bu, oh, sore masih seger, oh, tapi mangannya sudah doyan, orang bisa ngising, orang bisa ngentut. Sutak pilih kini ada ku ya harapan tak sogok karo
papaya atas supaya ngentut supaya ngising mati wis kaku juh ya wis mendem duit wis pokoknya iya di umur iku dudu ndeke panjenengan dudu ndeke satuan ya umur iku yang ndeke kang duwe urip makhluk iku ya denuri ya iya menene mah orang dhewe kebluru keras bergas akas ngomong etos ya ngomong keras bukan sukikine gluntung ya mbudhiweru ya beli iya bener mengkono panjenengan ki wonten prayogika liyan kula prayogina apa arepan takon ngiden ning panjenengan arep takon sing dimaksud tiang arifin tiang arif tiang bijaksana ku cirine kaya apa oh dadi panjenengan takon ciri-cirine wong arif ciri-cirine wong bijaksana ciri-cirine ulama para aulia ku cirine kang kaya apa iya mengkoisun diterangaken supadosa panjenengane jelas oh ya iya sing jelas Mamaku gunung sarikan ditembang sareng mamaku beduyut nekebik mamaku tabroni sing hormati mama Haji Jasna wong tua saking gunung sari sareng mama Yanto ekebik sareng mama Yanto Jadi kados pundi Den
cirine wong arif, cirine wong arifin. Ulama kang arifin cirine kados pundi. Ari cirine wong arif, wong bijaksana iku orang banggakan ibadah, orang rasa hebat dalam hal ibadah, dalam hal beramal. Wong arifin iku orang nyombongaken ahli ibadah, ahli beramal. Orang nyombongaken dheweke sering ning masjid, sering ning tahajud, sering sedekah, sering zakat, sering puasa, sering sholat wajib lan sholat sunnah. Beli pernah den bangga-banggakan karena merupakan kewajiban lan rasa bersyukur karo Sang Khalik, Sang Maha Pencipta kang sifat wujud, kang Rahman lan Rahim, kang selalu ngupai rahmat, ngupai keberkahan maring diri. Oh, dadi bakal wong arep bijaksana ora nyombongaken diri bahwa dheweke ahli sembahyang, ahli wirid, ahli sholat sunnah, ahli tahajud, ahli juhud, istiqomah, ahli ibadah, ahli sodako, ahli lian-liane, pinter, sering masjid, sering tahajud, lan sering nulung wong, ora den banggakan, tapi merasa bersyukur dan merasa berbakti kepada Allah merupakan kewajiban. Konon iya mengkonon iku tandane wong arif, tandane wong juhud, tandane wong eling bae karyan Gusti Allah. Dheweke yen hilap iya iku ngerasa dosa gede, ngerasa ora parek karo Gusti Allah, ngerasa ora berlindung karo Gusti Allah sehingga hilang kalian Gusti Allah. Oh, konon sila kembeleng si priwe kanetin ngerasa sering bolak-balik masjid, sering takani majelis taklim, sering pengajian, tolu gembalong gembeleng, keribat ya sarung ya sorban ya kuplukan, topong haji, waduh kayak usaha ibadah dewe. Bukan puasa itu buat cakcok. Ana wong beli puasa dumbangi, ana wong beli Jumatan jondol dumbangi. Kungku priwe komite. Iya jadin tiru sing kayang konon, mungkin ada wong lagi merasa pinter ibadah. Oh ya iya kakak mau ngerasa ibadah dewe, ngerasa pinter dewe kan wong sembahyang dumbangi. Doprak-oprak boy, ana wong beli Jumatan dumbangi, bocah lagi pada jondol, beli puasa dumbangi dibandani. Waduh, ini wis model mangkenen li. Iya bokatan sing beli puasa iku ya dudu agamane Islam. Atau sing beli puasa iku ya bokatan durung duwe iman. Kari doa nabahe supaya oli daya, supaya oli naya toli tobat, omongan karo sing halus, kandhana karo sing halus karo kebaikan. Sebab Kanjeng Nabi iku karo lemah lembut, karo akhlak kang lemah lembut, ngajake ya sing halus, aja den birasa krusuk, aja den kasari, mengkoni ora demen karo agama Islam. Karena wong mlebu agama Islam iku dudu paksaan. Den paksa kang kaya ngapa bae, yen durung oleh daya mangsa demenak, mangsa mlebu ning agama Islam. Oh, ya seneng baka makanan iki. Kaya ceramah kan Kiai Kaloran, kalau konon. Oh, ya beli. Oh, ora yang kira demen baka makanan li. Oh.
Dadi mangkono tandane wong arif iku ora mbanggaken ibadahe, ora mbanggaken amal kebaikane, ya beli tentang beramal, tapi merasa bersyukur, merasa merupakan kewajiban karena perintah saking Allah Subhanahu wa taala. Iya kaya mengkonon mah. Aduh, sira anak yo kaya wong pinter-pinter dhewe pacot peot. Yo, saulo. Baru menang apa yo kok takon sira yo. Takon mo berkel mo yo. Baru kablang tamat. Iya date wong takon paman kaji paman kecot peot pengen nambah pangamun. Iya kan kaji aja lewel sih. Menang baik, yang orang lagi belajar ngatin, hari yang orang mondok, hari ini mondok pesantren, belajar ilmu tasawuf, belajar ilmu sufi, dia sini ya takut ya beli. Tiang arifin bukan yang apa sih arifin, yang batu yang ada arifin. Tapi kalau main kartu baik, ada arifin. Tapi dolanannya kartu, kalau beli kartu nggak dijago, dengan dijago kucela, ada arifin. Iya punarane manusia dudu gelar. Ari sebenarnya arifin iku gelar yang manusia. Wong kang wis bener-bener bijaksana, wong kang wis bener-bener teguh gojek iman, gojekan teguh kalian kalimat la ilaha illallah. La kakang den demeni, la kadunya kang den demeni, la makhluk kang den demeni, kecuali kang den temeni ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iku ya wong arifin, wong kang wis bener-bener takwa, ning atine la kaciptane Gusti Allah, ning atine la alam semesta sing ana Gusti Allah. Oh ya bang masih ning atine ke duit melulu. Duit banda kaya wadonayu sing gemplok, kaya bujakan enggak Mas menir ka. Ya makayane dedel kan. Pengen wayuan bapak kagak ngapain rapi loro. Luru sing semok-semok bae. Sing semok sing denok. Pak Mas menir kakak kay mas makayane kuwasa sepisan. Waduh solot makayan jugal malik kakak may pengen rapi loro kan wayuan. Ningotake mamukon mong bae biwani ngomong awet dilapine. Bukan ditampak. Iya wisenda aja menghibah jagat bulan puasa yen menghibah iku sanajan ora batal tapi amal ibadah rusak. Waduh astagfirullahaladzim ya kapletot sila din. Iya sanajan yang orang ini orang mangan yen menghibah kaya puasa kaya batal tapi aku makan dana pengisi kecuali kandani awan ya batal yang tulis batal is buka. Iya sanajan kandane bengi ya mengko amale ya rusak pahalane bener nilai 1 dikurangi kali sewida. Wis bagian sewida betul 20 ya beli. Ya mbu ya kapletot punten ya beli Mas menir pangke. Aduh nyong kapletot ya menghibah. Hati-hati menghibah gampang kapletot apa mani wong puas. Kena gampang nafsuan aja lok ngandap nang wong iku menghibah senajan puasan ora batal tapi rusak. Puasan aduh iya ya wis matur kesuwun nasihat iki ya.
siempre